prajurit, murid-murid sekira somo. Sadurunge ngrungokne lakune Narotama. Kae titiane cukup. Ayo, cukup. Ayo mundur. Hampir Pranatomo. Ya. Siap-siap kowe makarya. Esti Sanjoto. Lumak Solawa Pito.
Biar biar. Alah, sungkin orang. Pancali musuh. Let mak musuh. Ora. Apa? Aku. Saya tak pancal. Aku belum jadi contoh. Apa? Musuh. Tak kira sapa. Saya tak ikut sapa. Aku. Saya tak pancal. Ora. Saya tak idoni. Kene. Saya tak jotos. Aku. Ih kasihan. Lah kok ngerti tangan maju yo. Jotos. Iki golek kok sing sebelah. Kadang yo musuh kadang Musuh lo musuh. Ye. Musuh. Kecap. Hoi! Sino lu maju? Apa ke wani karo? Wani. Sino lu? Maju. Kowe sebagai apa? Piye ta? Dungokna gua dungokna. Piye ngono? Hoi! Sino lu maju? Apa ke wani karo aku? Sino lu? Wani. Maju. Goblok ngantangi kowe kok. Kene kok tak omongi. Nantang orang ngono kuwi. Ngene lho. Hei. Siji, loro, telu, papat. Yen kowe watake kesatria, maju. Nah, ngono. Lu kok maju? Aku wani ku mundur. Goblok kowe iki lho diwarai. Tak warai. Kira lu mat. Yen kowe watake gendruwo. Jurus apa ini? Jurus apa? Wah! Lah jurus apa itu? Jurusan ono yo, ono. Hah? Jurus iki jurusan rahmat ono buat takoki nek. Jurus. Jurus. Udah. Iya. Kayak kono lo kompak.
Kono wedi apa ndak buat emo. Udah piye? Udah kowe kono lho. Piye? Udah piye kowe? Wes sing arep, Pak. Wes sing arep. Iya. Kleyang. Ayo. Semangat ta? Sik. Bela ke sapa? Bela ku ranjingan lho. Kene, apa iki aku sampe sini gitu. Ora nek kono. Kowe goblok kok. Aku kakak ngombe bodrek. Kalau silet nang kene. Yo iki jajal. Nanti kene. Ayo. Ya, Goblok. Apa? Iki bos sabete musuh aku. Kayo musuhe. Musuh apa aku panas sing ngomong. Oh, nek digebuk aja ngalah. Aja ngalah. Aku. Iya, yo tetep ora pengalah. Aja ngalah. Ora ngalah kuwi. Aja ngalah. Saya banget yo apa? Jim. Hei, goblok. Ngeprok yo gon-gonan. Ngeprok pas kene penak. Masa ngeprok pas tepelan ngene. Kowe yo goblok kene. Ngene. Lu. Oh, nah, kene lho. Kene lho. Kene. Hei, masa kok nyepet gulagan. Iya sikat. Ora Pak, tau kenal Malang tenan kowe. Goblok piye? Motor kene-kene udah belum. Hei, piye? Tak sesilir ra masalah. Iki saya gede lho. Hei. Yo ngene-ngene dia ora dicokot. Lah kene, bocah-bocah. Lah gitu nah. Kowe potongan. Kok iso? Kamera dijus. Hei, potongan. Hei. Piye? Kowe gede-gede kok pekok. Iku mana
dipotong. Lah iya. Lah kowe ngomong kowe dipotong sing dipotong ndase. Lapo? Iku lho lampu. Sapa sing motong ki sapa? Jangan motong ki sapa? Ora iso. Kowe iki putune. Ayo. Aku le putu kok. Iki ra gagas putu. Apa? Lah salah iku sano siji. Yo potong. Ayo. Musa iki kowe nanti kowe. Musa iki Soale capek. Capek. ora iso. Iki pancen bolong. Ada apa? Aku kok berani. Goblok. Balik. Iya. Piye? Ora apa-apa. Tak bater piye? Kok mau tak bater piye? Piye dia? Barang aku kuat tanggung wis. Kok gua pas di kelas langane rompok. Masa? Iki goblok iki sih. Mas minggir. Minggir. Aku ora trimo. Ora trimo. Mas kabeh lele. Jiro lu. Gak usah kowe minggir. Udah. Beneran. Ini kecipratan getek ganteng. Minggir. Goblok. Kuwi sing gagah dhewe kudu dipateni. Pateni piye? Tapi Kok iki bantah brangin ya? apa apa? Hah? Apa? Mau ngene lho. Sing kiat babak blur ya. Apa? Yu. Iya ya, ora sangono kowe. Ora sama siji. Piye? Wong papat maju kabeh Sendok pilih bapak ku sing ndi? Kowe, Yo. kowe. Lah sing bayi mau di. Hei. Halo. Mari mau bali. Hah? Ngane wae. Aku sakake ora asine kabeh. Ojo di lho. Wong bakare ditokno. Lah opo? Ora tuh angel men to iki. Menego sabar. Aku wong iki gagetan no. Kosek. Apa iki? Piye? Ingin apa? Ayo. Sudah di. Tak sampai no. Di. Ya Allah. Heli
Ora sing kaget ora penonton kok. Yo ora ketok. Terus Aku sesautu dhewe yo kaget. Atau kuwi iki. Hah. ayo Le. Anak sompet ya. Ngajak itu. Oke. Oke. Iki ngajak itu. Aku ngetes ora entong nek. Oh. Ngetes kok. Oke, selamat malam. Sing ngomong rino ya sapa? Iki selamat. Lah ya wis ketimalan ada selamat malam sing ngomong rino sapa? Ladies and gentlemen, di malam yang berbahagia hari ini, Kenoprak Panggih Budaya ingin menampilkan pertandingan tinju profesional. Tinju sekarang. Kowe itu tak celuk kok malah. Mau se tak celuk, jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Ini oke. Oke, kita panggil peserta dari sudut merah, Sukini. Ayo. Ngobrol dulu kanan. Sing tak celuk sudut merah. Iya merah. Loh. Kleru kan? Biru. Oke. Maaf ada kesalahan teknis. Kita ulangi dari sudut biru Sukini. Iya, biru. Ini apa lagi? Biru. Joke. Yang joke sing orane ngobrol. Pemainnya goblok. Nih sabar. Dulu. Iki piye Pak mau duwe? Iya petinju bapak lagi di dia. Isin aku. Orang petijune wasite ya pekok. Iki kan oke ini. Kasih mlebu mlebu. Mak sama. Piye? Tinju kan? Tinju malah gue ini malah gue prakarya. Ini lagi disiarno iku malah. Oke. Ayo kita panggil dari sudut merah Sukini. Ayo. Ya. Ayo. Tinju sehat-sehat lemes. Sudut merah
memiliki tinggi 160 cm, berat pukulan 2,5 gitar. Nah, terus toh, iya, berat pukulan 5 kg. Sudut biru kita panggil. Sopo kan jenengmu? Sopo? Piye? Bapak. Sudut biru. Kita panggil dari sudut biru. Bambang Kenyek. Amin. Amin. Ya sopo? Sudut biru memiliki tinggi 150 cm, berat pukulan 5,5 ons. Iya. Berapa ya? 5 ton, 5 kuintal ya. Sudut merah besok akan dipanggil Bapak Presiden Prabowo. Dari sudut biru besok akan dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Piye. Loh, tak tuduh ngobrol tadi. Piye? Oh. Langsung pusat kowe. Langsung pusat. Ayo, sing menang iki untuk MBG. Sing menang untuk MBG. Ayo, maju sih. Tak diduwe peraturane maju sih. Iki piye yo. Wes. Setengah. Kowe iki urung. Kok nak tanya emosi ngono lagi metu. Wes. Ruwet. Ayo maju. Tak diduwe peraturane. Peraturane yo, top 1 mulai. Top 2 istirahat. Paham? Tos. Ronde 1. Oke. Ayo, siap-siap nih. Ronde 1. Musik. Ayo masih. Cepetane toh. Cepetane enak. Ronde pertama DJ, ayo. Tinjunya ramuan mulai. Ayo, tos bisik. Ayo. Profesional. Kok tinggi boy lo? Tuh 5 ton loh. Masuk kalah karo 5 kilo. Ayo mulai. Ayo Kang, uppercut. Jotos ya. Iya. Jotos. Istirahat. Waktu menit. Istirahat. Diombeni Mas, diombeni. Istirahat ya. Nih. Piye? Ambil aja nggak kok?
Warsi. Wale. Ngono iki ra gelem ngomong kok. Ngomong aku. Oke, liga. Hei. Bisa wae. Ayo lanjut dong. Ronde 2. Musik. Ora gelem lho. Hei, iku ngerti ora? Ngerti iki. Aku iki koyo iku lho. Apa? Timur Barat. Timur Tengah. Timur Tengah. Tak cing ya. Jaluke Arab Mas. Timur Tengah iki aurate ditutupi. Ayo. Ana wong wedok susune dibuka. Hei. Goblokmu lho. Sing dhuwur pe ditutup. Lah, Wes. Wes kan. Wes. Ayo. Persiapan. Mulai, yuk. Ayo kan. Sikat. Jotos. Wes. Jotos. Istirahat. Istirahat. Kok dibalas? Sing sabar. Ngomong kowe bareng. Sing sabar kan? Nah. Ono kemle. Ngelimpe. Kowe mau apa? Ngelimpe. Uruk. Ayo, langsung. Wales kan, langsung. Sikat. Jotos kan. Jotos, usai. Jotos. Musuhe lho. Kowe ku tak kon males kok malah. Mo. Wis.
Piye?